Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karahayun miwah kawilujengan mugi tansah sinanding kajiwa kasarira wonten ing jiwangga kita sami amin Allahumma amin. Kula nuwun wonten ing rasanipun para pepundhen sepuh, para pinisepuh, sesepuh aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang dahat pinundi saha kinabekten wonten ing ngarsanipun para pangemban pangembating praja miwah satriyaning nagari ingkang tartam tumangka pandom miwah pangayomaning para kamula dasih ingkang satuhu pantes tampi ing sagunging pakurmatan wonten ing ngarsanipun para alim, para ulama ingkang siang pantaran ratri tansah sumanding ngamalaken wreda suci kitab Wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating agesang ingkang satuhu luhuring budi traing sutresna budaya adiluhung ingkang anggung ngamardi dumateng maradawaning budaya luhur sumarambah sangyaning para tamu para lenggah kakung sumawana putri ingkang satuhu bagya miwah mulya langkung linangkung keluarga pamengugati Bapak Zainal Arifin Ibu Yanti wonten ing wewengkon Ngadipira RT kalih RW 7 Tanjung Sari Jatisrana Wonogiri Titi Wanci kalenggam niku agenipun keparang hamungku karso Mbucal Sukerto Nirmala linantaran Rejang Hernawa Supit pun adik Sakirul Kazi Arifin ing mangke nyuwun tambeng donga pangestu mugi-mugi putra ingkang sampun keparang kabirat sukertanipun anggenipun keparang rucat alaming kadewasan lumebet wonten ing alaming rucat alaming lare lumebet wonten ing alaming kadewasan ing mangke tundhonipun jumbuh kalian keudanipun sangyaning para pinisepuh para ramusdanipun dadosa putra ingkang piguna tumrap nusa bangsa minggahipun agami ingkang nasu satemah dadosa lare ingkang soleh amin Allahumma amin. Kalilanono kamula sakonco kadang-kadang pametri budaya campur sari saktia nada wingking sangking RT kalih RW 7 Tanjung Sari Jatisrana ingkang dipun pangarsani Mas Denwiku sowan ngabiyantara wonten ing kalenggal menika kinarya asung panglipur wonten ing ngarsanipun para tamu para lenggah kakung samputri langkung-langkung katur keluarga pamengugati namung saderengipun mboten wonten kendhatipun sumangga tansah kula dherekaken ngunjukaken raos puja hastawa puji astuti puja puji syukur kunjuk wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala nulinggih Gusti Pamurbaning Rat Gusti Gung Sumberinggung ingkang hawenang murba hamasesa mugi saluring sedya pepanggihan kalenggan menika parwa madya wusana manggiya karahayun satemah ambeta kaberkahan dumateng kita sedaya amin Allahumma amin. Salajengipun boten kata lompen selawat salam mugi tansah katetemna kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tuhu kita antu-antu menggah syafaatipun mugi kita sedaya kadhakuwa minangka umatipun ing mangke kalebetaken dumateng perangan-perangan tiang ingkang pikantuk syafaat pitulunganipun wonten ing yaumul kiamah amin Allahumma amin. Kanca-kanca Saktia Nada kepareng sowan ngabiyantara angandi angirit Triwidwati jangkep ingkang kemareng daya-daya samangke jengkara saking sasana palenggahan asung panglipur wonten ing ngarsa panjenengan sami ingkang angka sepisan Mbak Ning Ayudya Ngadiraja Wonogiri tumunten kalajengaken sowan monggo Mbak Ning Ayudya siring kuyung kanca-kanca Saktia Nada yuk ca Mbak Ning geng enjang tunggaping siang durip ke saya ngurip kok iki ngomong nah saniki piye nggih alhamdulillah menika saged pinanggih malih nek mung ketemu kan ya ketemu kowe nek ora pirang-pirang puluh tahun juga gak ketemu ya Tuhan mempertemukan kita oke. Dan juga tentunya kembali bersama Saktia Nada Midwating kang saking laladan ditedhek Jati Giri Marto. Biyen ki Giri Marto kok saking Giri Marto to. Pindah to. Ya. Pinaringan asma menika Mbak Sa
Sandrina. Ya dah ayo monggo nyambut gawe diajeng kene-kene. Iyo Saktia Nada Music. Ingkang pungkasan menika tebih sowan saking wewengkon Kabupaten Karanganyar Tentrem. Mbak Umi Nur Hasanah. Yo Saktia Nada lo bro. Bapak Ibu para tamu sinedahan, para kini sepuh ingkang dahat kinabakten makatan setunggal kalih tiga widwati jang sampun kemarang swan ngabiyantar wonten ngarsa panjenengan sung pambuka kabuka wiwaraning pagelaran kanca-kanca campursari sinengguyung kadang-kadang saking KBS Audio Sound System Surya Sanjaya Multimedia Production wilujeng lelenggan kanthi sekecokan di mardu martikaning manggalih Gyo Makarya kadang-kadang Saktia Nada. Monggo-monggo. Ya, kasih kecak lenggahipun selama mbuka sung hormat lumantar tunggal tumbangan kinarya Regini Sasono 1 2 3 oh artisnya Saktia Nada. Asik.